Apa kata pertanyaan ingkang sepindah saderenge mangke menyikapi babagan murkani alam. Iki wonten pertanyaan saking derek naminipun Mbah Ruman. Ngapunten ingkang kathah saderenge kula mboten nate sowan. Niki kula badhe nyuwun penjelasane ketika meditasi kula ten ngene kamar nginggil niku wonten bintang-bintang kathah mripate merem rapet bintang-bintang tasik wonten tapi arang-arang, tapi bintange tadi agen. Waduh, kula melek kathah sembyur alit-alit saking wetan wonten sinar ngoten niku dos pundi niki kula mantun keblahen niku pertanyaane Mbah Ruman nggih. Mbah Ruman ingkang wonten ing Sidoarjo nggih. Mugi-mugi mboten dados memolo menika anggenipun keblahen menika namung adapur ngengetaken saestu wondene wanci Mbah Ruman meditasi semedi wonten ing kamar sumerep lintang-lintang kathah menika leres nika pertanda alam gaib sampun sumebar meraniti kahanan ingkang kedah kelampahan. Mula timbul murkane alam kados gunung Bluk, gunung murka segara mangke sak mantune wonten gara-gara ingkang dahsyat menika nembe badhe wonten pepadang sinar ingkang saking wetan menika. Amargi sedaya menika asalipun saking wetan. Niku mpun tondo-tondo adil bakal nagih janji, adil bakal dumugi. Oleh dene Mbah Ruman ingkang nembe nandang keserakatan sekedhik menika mugi boten dados memala menika mugi enggal kaparingan waras awit nggih keserakatanipun boten jalaran apa pancen piyantunipun sampun sepuh nek saged sampun ngantos kerkoso. Nek saged sampun ngantos napa nggih nyambut damel ingkang rekoso dimardikaaken sarirane. Menika tondo yakti Mbah Ruman sampun antuk isih namung dereng saged medharaken. Nggih, intinipun Mbah Ruman sampun selangkah. Nggih, Mbah Ruman sampun wonten kemajengan. Berarti murkane alam sakmenika niku saged dipun wastani sebagai
titik tolak kebangkitan ajaran-ajaran Dilebur. budi luhur. Nggih, Napa mawon agamine? napa mawon. Nggih. Dados tondo-tondo kamurkaning jagat menika saestu tondo pengiling saking ingkang Maha Kuwasa. Dados ingkang dipun engetaken menika boten namung sak golongan, boten namung sak peranganing manungsa, tapi sedaya titah sak donya. Benjang nuwun sewu, kula boten ateges ngrumiyini keparingi Gusti babakan manungsa anggenipun manembah ingkang cara napa kemawon benjang badhe sirna ingkang kantun namung tiyang ingkang saestu-estu panembahe tulus. Boten kalepetan dedosa, boten kalepetan sesuker dhateng keyakinan napa mawon. Napa teng agama, napa teng kepercayaan sami mawon. Dados saestu-estu tiyang benjang niku sing tasik slamet, sing tiyang ingkang saestu-estu sing bener-bener wong ketuhanan. Boten namung akon-akon. Boten namung sekedar beragama menapa sekedar berkeyakinan yang lain. Agama lan kepercayaan derajate padha. Agama napa mawon ingkang pengikuti minoritas sampai mayoritas manungsane duweni hak lan kuwasa. Monggo belajar mulai miwiti mbrasta angkara. Nek mboten saged angkara sak donya nggih angkara sak negara. Nek mboten saged mbrasta angkara sak negara, angkara sing teng pribadine piyambak niki diwiwiti monggo. Dados sampun ngantos urusan panembah niku dicampuri neka-neka. Jenengan nate sanjang. Nggih. Percuma manembah ping 1000, tapi nek tasik ndamel kesalahan kranten dipun sengaja niku pripun maksude? Soale menungso niku kan kedunungan salah, kedunungan klentu. Leres. Manungsa niku boten lepat saking kesalahan, saking lali. Nek lali niku boten saged diwastani salah. Tapi nek wong lali iku wis jelas salah. Manungsa ora luput saka kesalahan, tapi nek kesalahane iku krana disengaja, krana dijarak. Wong salah sing dijarak iku kalebu kejahatan. Dadi wong kleru iki ora kabeh wong kleru jahat. Sapa sing nglakoni kejahatan iku dudu wong ketuhanan, tapi iku wong kesetanan. Kabeh manungsa mesti kanggonan luput salah. Tapi nek salah ya ora dijarak. Wong salah iku urung mesti diarani jahat. Sing diarani jahat iku wong salah sing disengaja. Nah, wong jahat iku akeh alasane. Mulane nek gak teliti kejahatan titeni, kejahatan tingkat dunia. Awale sangka ngendi? Sing dianut apa? Percuma duwe keyakinan, duwe penganutan, tapi nek dadine kejahatan. Jarine awak dhewe pengen balik ning alam manungsa kabeh. Kuwe biyen kuwi penghuni swarga. Anane tak dono ning donya iku wiwitane manungsa duwe kesalahan, ijek tak apura. Kowe iso balik ning swarga,
tapi nek kelakuane apik. Wong kelakuane apik ki macem-macem. Aja pengen diarani apik nek manembah disergep-sergepno. Percuma manembah 50 sedina ping 7, sedina ping 1000 manembah. Tapi nek kelakuane elek, Gusti Allah ku ora kena diapusi. Sapa sing pengen bali ning asale mula-mulanira ya kudu ngapiki kelakuan, ngapiki budi. Manungsa kudu temen-temen ulir budi mrip luhure urip. Iku menungso sak Nuswantara mawon apa sak donya? Manungsa sak donya. Mergo titah Gusti iki ora mung sak Nusantara. Kudu wani mbrasta angkara. Sing utama ya kudu mbrasta angkarane dhewe. Nek pengen diarani apik aja nglakoni elek. Titik. Sapa wong sing gelem nglakoni kesalahan krana dijarak iku wis kalebu kejahatan. Wong salah iku ora kabeh jahat. Urung mesti nek jahat. Sing jahat iku sing kena diarani kategori jahat utawa kejahatan iku wong sing nglakoni kesalahan sing krana dijarak. Berarti niku mboten tiyang berketuhanan nggih. Dudu nek wong berketuhanan gak gelem nglakoni kesalahan sing krana dijarak. Wis rono iku salah kok dilakoni. Berarti lak wabot yang berketuhanan niku. Mesti dijarak iku ketuhanane mau akon-akon, ora tulus sing ati. Ora tulus lahir batin. Angel dijak musyawarah. Mergo rumangsa penting dhewe. Rumangsa bener dhewe. Ah, ora ono bener nek aku gak iso. Sing bener ki mok Gusti kok. Lah nek wong cek gelem nglakoni kesalahan sing dijarak aja ngaku bener. Mergo purba wasesa ning astane Gusti. Pitikane wong sing bener-bener berketuhanan, wong sing ora gelem nglakoni kesalahan sing krana dijarak. Titik. Boten saged ditawar. Ora kena diwerat, harga pas. Harga mati. Harga pas. Kan saged kula aturaken. Nggih. Mugi-mugi saged dados napa nggih cambuk pribadine piyambak. Kula percados kok nek derek-derek sedaya niku nek sinau saestu-estu kula percados. Saestu kula percados. Nggih, Gus anu. Asanton Ngawi, Tanglet. Nggih. Rahayu sagung dumadi Bapak. Nggih. Bapak kula badhe Tanglet. Gusti iku ya aku iku ya Gusti. Niku penjabaranipun pripun Bapak? Nggih, Mas Anton matur nuwun. Lah ngeten lho. Nek wonten takon niku wonten jawaban. Nek mboten wonten jawaban, nek mboten wonten takon, kula ken jawab napa? Niku kula mboten saged jawab pas. Terus pundi? Gusti, Ya aku ya Gusti. Gusti ya aku ya Gusti. Niku wonten benere, tapi mboten saged ditampa lawar. Enten tandane. Aku ya Gusti, Gusti ya aku. Gusti niku sipate adil. Sipate temen. Mulane nek ana wong mung aku sing goroh teng dadane niki pun krasa. Lah niku buktine aku
ya Gusti Gusti aku tegese aku kedunungan Gusti. Ora ojo ditampa lawar. Lah nek aku ya Gusti Gusti ya aku lha apa manembah lah. Niki. Berarti ojo ditampa lawar. Niki saged lah melane nek sarasean menika tiap dinten napa pepanggihan iku sing perlu bahas ajaran ngeten iki. Perlu kersane enggal napa nggih enggal lebet, enggal manggihaken. Saestu niku tanda-tandane. Nek enten tembung Gusti ya aku ya Gusti, nek ditampa lawar wong pasinaon kok nggih ngrebuke nggih jero. Nek ajarane jero nggih ngrebuke jero. Malah nek saged pepanggihan